Kowe kata apa? Lamun rasa entuk jatuh kerami. Aja mulai saya ngomong. Mas Gino Wibowo. Ini MC kondang Indonesia. Mbak Blas toi jahat banget nih. Kerami golek iseng kau.
sing siang supeng rawuh kula ngarep sedo menawi laras campur sari cahya kirana padha katale upen kagem Mbak Starsel Mbak Win Widayati mati jokane Indonesia wilujeng siang
Sari. Spesial kanggo Pak Widodo. Nek diperi bergoyang. Mas Bawu. Serana tenan ning sari ana.
Cahyo Kirono. Yo, yo. Abang Mener, Bolo Cukai Indonesia, asuh. Akeol, akeol, tak kendel, kendel. Yo, yo, yo. Mas Kliwon, masuk. Gesah tenang. Wow, wow, wow. Arisan sih. Oh, udah. Arisan. Oh, udah. Moga. Padhe bogan nyuwun maaf punten niki sabar niki mengki. Ya sayang. Anu medle wis tresno nggih. Oke. Nggih. Cahya kira medle apa ayo. Makasih. Wis ora peduli jeglek anak buah kuwi. Anak bae dengar kabeh. Arah semen. Nggih, heeh. Ayo. Aku ngaku.
9 sumurupe suryo wayah bengi mendung peteng lali mangan monggo masuk to keling aku yo barengi atiku rasa gelo tembang tresno ilang mostro oper thank you.
HE yuk, ya Mbak Yati aja, Mbak Yati aja. Ketua geng. Ayo mana lagi HE, ayo Mbak. Pak De. Neng ngopo seliramu tegok.